Siang Bida Berpesona Nirwana Mandala. Malam ini mempersembahkan mimbar drama Tarling dengan judul cerita Dasar Ketiban Pulung. Dasar nasib ketiban pulung. Satu karya cerita dengan torehan tinta emas dari sang sutradara sekaligus pengarang cerita pimpinan Nirwana Mandala, Bung Suka Wijaya. Dengan didukung para aktor dan aktris handal Nirwana Mandala, di antaranya Wakaji Book Loba Suara, Meme Aci Herawati, Antonio Banderas, Bunda Susi Arzedi, juga dimeriahkan sang pelawak handal Nirwana Mandala yang bakal mengocok perut Anda semuanya, yakni Wagaber Gobak Gabi. Dasar nasib ketiban pulung. Satu fenomena yang terjadi dalam kehidupan anak manusia sangat menarik untuk disimak dan dijadikan pembelajaran hidup manusia. Pesan dari kami, silakan petik yang baik dan buang jauh apa yang kurang baik menurut Anda dalam cerita drama malam ini. Mudah-mudahan Anda berbahagia, terhibur selalu menikmati persembahan drama Tarling Nirwana Mandala, Dasar Nasib Ketiban Pulung. Bismillah mimiti muji yo mas, anyebut asmane Gusti, mugi Gusti manang tayungan. Nang tayungan kula separakan caseni Tarling Dangdut Nirwana Mandala, dipun pimpin dumateng Mas Suka Wijaya. Alamate Singwanantara, Kecamatan Saking Sindang, Kabupaten Indramayu. Sedaya saminyak seni, sedaya mawong aru, sedaya Bapak hajat, Ibu hajat, nyuwun agunging pangapunten bili wonten kesawonan. Maklum pula manusia biasa wong Cirebon, panggonan luput lan salana. Sanes abdi gaduh suweng, kunaon tadi pongpokan sanes abdi Bapak hajat, ayana mah kerpa baliwang.
Cirebon. Sanes abdi aya nama keur pabaliwang, kunaon teu dilongokan, kunaon teu dilongokan. Jang Udin minangka neki geden larangan dewe. Mama tuan rumah soten minangkane mama warto dewek. Sarang ibu royani nekading, aduh ibu hajat. Aja lok lamun mama warto ibu royani. Beli kelingan nang apa-apa nek, kelingan baik kenang belane. Kelingan baik kenang belane, kelingan kenang sayangi. Mboke aeng, kelingan kenang belane. Gabawutan ing leleran yen kondur aku ne melu, yo mas. Yen kondur aku ne melu, yen kondur mawang warudur. Cirebon pajar mane mereka humaka cai ngajing-ngajing kendi, pajar mane reka runya geningan ma lami-lami nganyanya. Suruh remak ning rukunan badan siji Arab sapa maneka sayang, Arab sapa bapak jat bapak warto. Ibu hajat iwak dawa nyelusur bumi sampean siji sing kula luluti. Amben kayu nenang delika ma kayu ke dinding. Sukiki emben, sukiki emben irwan sekian mumpung kesandi, sekian ma bapak ajat bapak warto. Kulane mumpung kesandi bapak hajat anu bager. Alah anak kendang ya nak. Abang-abang kumari bang, wong urip bagi jaluk digawe wirang, masih mending digawe gembira. Geningan mah wagaber sing paling sayang. Ayo nang terus sing ditembangi minangkane mimi ambiah dewe. Mimi ambil sarang Mimi Aisyah keding, sarang Mas Rasi mekading. Mimi Aisyah sing paling sayang. Mimi Aisyah beli kelingan kenang apa-apa nek, kelingan baik kenang borale, kelingan baik kenang sayang. Geningan Mama Rasim, Mimi Aisyah sing paling boral. Soak beli kuru jareka, lihat ini nah, bucakku si enak. Mimi Aisyah, Mimi Aisyah sing paling sayang. Wagabar. Nah, iya mik resmi. Rumah tangga jeng maneh nages tekait tunglilana. Ibu jangan jeng parawan geningan Mami Mia Aisyah. Tapi kan kasrai ana. Ya
wis tenang, wis wak. Mimi Aisyah sing paling boral dewek, Mas Rasim, Mas Rasim, matur kasuwun. Mas Rasim, sarang papai tegue keding minangkan eki geden wanantara. Wong sing paling lempeng dewek geningan mamai teguh, sing paling sayang dewek. Wis mari wis Maria wis mari ora bae wis mari ingin ciran Madinah baling enak konon nah asik. Disiksa urip-uripan yanang duh ya reyang sing disiksa urip-uripan aisi rata kita sekana ber sekori dit jogi dia ora petak kendangi pari jogi dia ber bakal pengen petak tukang kendangi Awas wong edan iku. Lawange ditutupi. Ditutupi lawange wong edan oi. Bukatan mancing umah wong edan oi. Wong edan awas ter. Iya ningan. Lanang tuwa don din pengantin. Wong edane lanang. Hai lanang wong edane. Lanang wong edane. Nganggo klambi beli. Nganggo klambi kembang. Klambine kembang-kembang. Iya. Gawa sarung beli. Gawa sarung warnane ungu. Gawa gembolan. Anak kupluk ke, blebuk. Sira ku ngarani riang tenang. Ai. Ngarani nyawa. Iya kok on ngarani siapa? Pas arek aku pantes potongan wong edan. Ya pantes sampean menjadi wong edan kok. Angol kapasan tukang kendang radakan edan. Sira sing edan. Sira nang sing seglemah. Sira sing soak. Sira sing cegleng. Sira sing keblek. Sira sing stres. Sira sing tupur. Sira sing umpur. Sira sing kaprung. Angol kapasan. Sira sing petot. Sira. Oh iya. Sira sing petot. Sira. Iya rapi kering. Ayo sira. Alah sira. Aja kemuyu wong edan. Kemuyu apa wong lawas segemuyu? Sira nang sedore apa makune? Wari sira sing ngarani riang rabine petot. Ah ya rabine ra petot to rabine ra kering. Ora petot ora apa nang ra benderang wis kecot. Oh wis tuwa kono. Wis dadi wis tuwa mak kecot. Iya. Upaya ngon ngejak ibere yang. Ngajak mendiri yang ngajak mendiri. Waduh, kira mabar. Dikelingan bayar ya, apa belok ngejak reyang kelingan. Laga kapan? Hei, toli gak ajak ke kukur bayi wong edan, sudah kok isi nih wong kene. Enak kari wong gatel kuku, duh dikukuri. Ya dikukuri gak jalan bakun bayi, masih ake wong wadon, masih ake bocah cilik, anak bapak tuan rumah, anak pengantin, anak bapak polisi. Isin, disini kurang duen isin wong edan. Hei, bocah segle, bocah stres. Masa ya gatelin ning kene ngukurane ning kene nang. Anu memang bener, Bu. Bu ngeriangku, saru gabar ku maning-maning ke kukure lebak kun. Maning-maning ke kukure lebak kun. Anak pandai segunaku. Ku. Ay, kapasan gatel iku anak satu anek, wong edan. Eh, silahnya mau nantas ngerusuk mendemang empang.